Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti wilujeng pinanggih ing renungan padinan GKJ Purwantara dina Senin Pon tanggal 26 Mei taun 2025. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita bebarengan maca Wahyu 21 ayat 5 tekan 14. Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa taun 1994 lan kawaca ayat kaping 5. Panjenengane kang lenggah ing dampar banjur ngendika, samubarang kabeh dak dadekake anyar. Banjur ngendika marang aku, nulisa awit pangandika iki nyata lan kena dipercaya. Kanthi jejer nulisa sing nyata lan kena dipercaya. Ingkang rahayu ingkang nampi sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sederek pasamuan, para nabi, rasul lan umate Gusti nyekseni pakaryan sih rahmate Gusti kang nyelametake jagat ora mung ing tutur lesan, nanging uga srana tulisan. Mangkono uga piwulang sabda pangandika ora mung kacaritakake saka wong siji marang liyane, nanging katulis dadi surat lan dadi kitab kang mengkone dadi warisan iman kanggo patunggilan pasamuan. Beda karo tutur lesan sing gampang diowahi tembung-tembung lan ukarane. Tulisan bakal ora owah lan tetep lestari apa anane. Minggu iki pasamuan GKJ Purwantara mengeti 95 taun ateke pasamuan. Kaitung saka baptisan kapisan ing Bulukerto tanggal 20 Mei taun 1930 lan 30 taun GKJ Purwantara kadiwasakake saka GKJ Slogoimo. Ora akeh tulisan sing ditinggalake dening para leluhur ing pasamuan kita. Iki beda banget karo pasamuan kang tumemen lan setya nulis sakabeng pangandika lan paseksen bab pakaryan sih rahmate Gusti saka lelampahane bangsa Israel nganti patunggilan pasamuan Kristen kawitan. Para sederek pasamuan ing swasana pengetan lan pahargyan ateke pasamuan. Kita kaelingake supaya ora mung dilakoni wae, nanging uga ditulis. Senajan ora kaya kitab suci kang dening Gusti binerkahan kanggo sarana memulang melehake merti lan nuntun ing dalaning karahayon. Nanging sakabeng tulisan saka patunggilan pasamuan iku mengkone bakal dadi warisan iman. Paseksen bab pakaryan sih rahmate Gusti kang ngrumati lan nyantosakne pasamuan. Lan mesti wae anggone nulis kudu sing nyata lan kena dipercaya. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Apa bedane ana wong sing nulis ora sak nyatane nanging apik-apik awake dhewe karo wong sing nyulis sing nyata, bener lan kena dipercaya. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Gusti, mugi kawula katuntun namung nyerat lan nyekseni pakaryan sih rahmatipun Gusti ingkang nuntun kawula wonten ing margining karahayon. Amin. Para sederek mekaten renungan padinan, mugi Gusti paring berkah dumateng kita awit saking sih rahmatipun. Wilujeng. Amin.